Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tilek pari lur nang sawah lur. Wis mulai jebrot ya. Wis mulai jebrot parine. Alhamdulillah. Karek ngenteni saulan kas. Paling bar bodo lur panen lur. Bodo panen apa ya? Paling bar bodo panen. Bar bodo panen lur. Tinggal ngontan ujuk-ujuk ya jebrot. Wis meh panen. Wong tani nek wis kadung ngerti carane teorine nah ya lur. Ora usah kuwatir. Ki jebrote ketok ya apik. Ora ana sing gabuk. Soale apa? Gabuk iku kan dari ndoke kaper. Ndoke kaper ki mang netese tanggal 15 bulan. Lah sedangkan aku nek nyeprot saurunge bulan purnama tak semprot. Upama telat-telat ya ngepasi bulan purnama, telat-telat neh tanggal 16, tanggal 17 nek gak disemprot. Soale posisi konto lagi netes, tanggal 16 17 kan lagi netes lur. Lagi netes. Iku kan cek cilik-cilik banget to, upama disemprot kena apa obat emang kan obat ora perlu akeh-akeh wis mandi kan ngono. Mati, ular iki ku mati. Ora sida ngrogoti wete. Anane kadang beluk nokeh, gedho gabuk ngono kae. Ngono kae nyemprote wis telat. Jadi ular ki wis gedhe. Otomatis kan wis ngrogoti ku ya apa? Wete jero. Akhirnya dadi gabuk kan bosok. Mati jero jeramono. Rose gagang pari lho. Ngono lho sing tak pelajari mulai dari nol sampai saiki ngono, tak terapno terus. Pokoke nyemprot is saurunge bulan purnama utawa sak kiwa tengene bulan purnama wis kuwi kuncine kuwi. Soale kaya pari sing dipek kan wohe. Lah sing diserang kewan-kewan ki meng otomatis kan batang yang ada hubungannya dengan buah padi kan. Lah apa ya wis batange. Batang ora damene, batange padi lho. Ini. Ngene iki. Lah iki kan. Ngene iki enak. Kene diserang jero. Gitu lur. Pokoknya ndok kaper, sing mari ndok kaper. Nek cuman apa upama bar tanggal 15 bar mbok semprot kuwi kabare kok jek miber kok gak mati. Ndak masalah lur, gak apa-apa. Ben sing dibasmi iku ndoke mang, aja sampai netes nek iso kan. Lah nek kaper miber ben upama netes kan ngendok neh netes ijek saulan kas kan. Lah kiwa tengene tanggal 15 bulan ki mang semprot neh kan. Wes kuwi tok. Cara mono selama nandur pari mulai tandur sampai panen ki nyemprot ping pindho tok. Ping pindho kan terus wis 6 bulan. Ya tergantung tandur iki mang. Tandure kan kadang kala nek iso bar tanggal 15 bulan ngono. Bar tanggal 15 bulan, nek kan trono kaper wis bar netes. Lah netes endi kan ngono. Otomatis kan ora nang wit pari, tapi nang wineh pari. Lah wineh pari ki mung saurunge didaut. Semprot sik, set. Jadi wineh pari saurunge dipindah ki wis mambu obat. Cara mono dikei diimunisasi lah teman-teman kanggo penguat kanggo urip mang wis enak nutrisi ya ngaret sing apik le aja mbabati wit pari niki lho iki kalong kula 1 2 3 digredak kae tak semprot batikus ku mati sapine mbok salahno aku ngaret yo ngaret sing apik ah. Wong tani iki rekoso.
Rekosone waktu ndadekno ki lur. Rekoso. Ngeluku utama. Tapi ngeluku traktor yang harus enek pedange. Wis nah ya. Utama ngeluku traktor pedang. Angger dikek pedang, lha engko singkale kuwi kirane apa sokete cek gandul ngarepe gulune mung dikai apa peralon wis ora ngarah nerimpet-nerimpet. Dunia ilmu pertanian aku enom wonge tapi sing tak titeni ngono. Jare mbah-mbah iki wong Jawa kan nganggo ilmu titen kan ngono. Sing tak titeni sing wis-wis ngono. Ndelalah ya aman-aman saja. Liyane padha beluken nggonku ya aman-aman saja. Aku nyemprot gak harus isuk, gak harus sore. Sak koberku lur. Koberku bengi bar dodol ya mulai jam 11. Jam 11 bengi nyemprot. Jam 11 bengi sampai jam 2 jam 3 ngono wis biasa. Pokoke sak koberku. Oke terus kaya jere ilmu pertanian nyemprot harus pagi apa? Lah. Biar gedes ya nek iso ya iso ngalami lah nek ora iso. Wis sak koberku kan ngono. Ngono lur. Iki padahal ya wineh tukon wineh pas-pasan tapi kok ya enak sing ndek dhuwur. Berarti kan wineh pas-pasan itu gak menjamin pari kualitas apik. Mulane wis tau tanggo debat kuwi. Wineh pas-pasan karo wineh gawenan dhewe. Terus mek kok sawahan iki terus dienggo wineh somben. Kualitasnya apik mek dhewe dienggo wineh somben. Wineh pas-pasane gak jamin lur. Aku dikai wineh bantuan ora tau tak sebar. Talon nyelepno. Kalau gawe dhewe. Karuan nek ngragati. Lah ibarate padha-padha ragate lho lur. Ragate padha 3 jutane. Hasile menang wineh dhewe. Lha apa? Atik setahun ini cuman 1 kali ini tok sing kena diandalno. Ya kudune harus dimaksimalkan kan ngono. Aja sampai dienggo permainan. Panen pisan dienggo permainan berarti wonge ya uteke ra main. Ora kulino ngrungokno kontenku mare. Carane merawat pari iki piye. Obat wis ora perlu obat mandi-mandinan lur. Walah sabun pletet iki mung nyemprot wis mandi. Sabun pletet lho nggo mbah-mbah. Wis mandi aja akeh-akeh tapi wis mandi iki. Wereng segala wereng wis mati. Cacing kelar metu kok. Iki rahasia, tapi aku mbongkar rahasia ngono ya enek sing maidul neh. Terutama geng besar kuwi. Engko piye obate ra payu tak bongkar kabeh. Dasare aku wonge kulino bongkar-bongkar ya to. Biasane konten sing bongkar-bongkar niki malah ora direkomendasikan karo YouTube iki. Mbah kenapa? Nek gawe kontene kon sing biasa-biasa lah biasa-biasa piye lah pengalamanku ora ngono ya ora pengalaman ngono. Aku pengalamanku dhewe ora pengalamane wong liya kok. Ngono lur. Ilmu pertanian masalah nyemprot iki kuwi kuncine saurunge tanggal 15 bulan. Pokoke kiwa tengene tanggal 15 bulan iki lah nek gak disemprot kan. Nek masalah obat suket iki aku nganggo kuwi ae lur. Rexstar tak campur benfuran. Rexstar sing 250 mili kuwi sak tutup bak ya ta. Terus benfurane sak adah tak dadekno sak tangki. Lah lahanku ki ceremono sebau ki ceremono sak hektar kurang seprapat lur. Iki mek 3 tangki tok. Wirit to tangkiku kondang. Tak akali soalnya. Tangkine padahal wirit tapi hasilnya ya jute mandi. Lah nek wong-wonge gak juas ngono gak mandi. Jarene 3 tangki ora iso ngratakno. Lah. Berarti uteke kurang cerdas ya lho.
utek-utek isine tai ngono kok. Pengen berubah kok dikondani ya ora tau dikandani. Mulane aku wegah lur kon ngomong akeh-akeh wegah aku. Ora tau dirungokno. Senengane delokane iki drakor. Padahal drakor ki mau ngopo lah, gambar obah-obah lambene tapi suarane diisi suara liyane ndak obah. Lah aku ya mbaut nggih ngono kuwi. Ngono lho. Tapi sing real sing fakta iki lho. Sing ora direkomendasikan karo wong-wong netizen sing mbah aku nanggapi netizen iki pada nanggapi ChatGPT ora nenteke lho, manfaate apa ngono. Wis gitu lho, sambung video yang kedua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.